berjuang ojo mung enak gone sanggo uang. Berjuang iku akeh carane sing penting niat ikhlas iku dadi modale. Ya Rasulullah Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ya Rabbi asya wa daraji. Sing rumangsa alim berjuang kelawan ilmune nuduhake hukum agama sak mestine. Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya ya Rabbi asya wa daraji al-fadayaji raddal alami ya uhailan ya uhailan jadi wa daraji. صلوا على النبي محمد. Sing rumangsa sugih berjuang lawan bandane infak sedekah uga amal jariyah. Berjuang lawan tenaga yen ora bisa berjuang kelawan doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.